Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hakikatnya Allah itu sebagai Tuhan. Terus cara mengenal Allah itu paling gampang, sehingga Imam Sibawayh bilang Allah itu أعرف المعارف. Saya ngaji di mana-mana itu kampanye. Kampanye saya begini. Karena saya pernah diparani orang yang sejenis jenengan. Cuma lebih apa ya? Ya lebih fasik lah kira-kira gitu. Karena nggak santri sama sekali. Yang datang ke saya itu nggak santri sama sekali. Dia datang begini, "Pak Baha, saya mau Islam serius asal Anda bisa menjelaskan Tuhan itu siapa." Jadi nggak ada sopan-sopannya dia tanya. Terus saya jawab gini, ya, pokoknya kuaco. Terus saya bilang, "Kamu peneliti ya, saya peneliti. Kamu orang pinter ya, saya orang pinter." Dia punya gelar. Ya kira-kira gini, kalau gelas ini saya banting, terus pecah, kamu bilang apa? Ya karena sebabnya dibanting, ya sudah. Kira-kira alam raya ini kan kadung berstatus maujudat. Kira-kira logis enggak kalau هذه الموجودات خلقها العدم? Ini maujudat diciptakan ketiadaan. فإن العدم لا يؤثر شيئا. Tentu sesuatu yang enggak ada itu لا يؤثر شيئا. Di mana-mana sing يؤثر yang bisa menciptakan atau membekasi itu adalah الوجود. Ya berarti Allah itu penyebab dari semuanya, Bapak. Iya. Ya dari dulu kiai-kiai bilang gitu kan saya enak. Ya. Nah, intinya gini, terus dia menjadi sadar setelah Allah tak beri status واجب الوجود. Makanya saya tambah tua, itu tambah kagum sama ulama dulu. Kenapa kita mulai kecil dikenalkan wujud kidam baqa? Kira-kira gitu, هذه الموجودات, alam yang sudah kadung wujud ini, kan mau tidak mau harus disebabkan oleh yang wujud. Masa wujud disebabkan nihilisme atau ketiadaan? Ya kira-kira gitu. Kalau sama tanya hakikat Allah yang mudah dikenali apa? Beri status واجب الوجود. Yang واجب الوجود ini oleh kita adalah disebut Allah. Lah yang menerangkan itu siapa? Ya Nabi Muhammad itu. Lah Nabi Muhammad turunannya siapa? Ya secara zahir turunnya Nabi Adam. Kan ya sudah gitu kira-kira. Sudah, sampean yang seneng saja hidup, udah usah mikir itu. Zaman tabiin yang masih ada sahabat banyak. Sebetulnya bukan zaman tabiin tabiin banget karena zaman itu masih banyak apa? Sahabat. Itu mereka cara berpikir sudah semua أهل النار itu redaksi di Quran tuh خالدين فيها, sehingga zaman tabiin sudah banyak yang berpikir nggak ada kemungkinan orang sing يخرجون من النار, sehingga terus ada kafilah itu, delegasi, ayo kita ke Medina, sehingga ini menjadi khas. Meskipun khas ini iskal, kita akan iskal karena itu di Quran tidak ada. Tidak ada maksudnya nggak ada secara sharih yang menerangkan ada قوم sing يخرجون من النار. Makanya Syekh Al-Ajuri ngendikan ciri khas ahli sunnah adalah mengimani adanya kaum sing يخرجون من النار. Karena itu zaman tabiin sudah ada polemik. Tapi tentu kita yang mengimani itu. Tapi kalau ada yang tanya di semua Quran kalau masuk neraka itu خالدين فيها, itu dijawab apa? أما أهل النار الذين هم أهلها. Memang dia spesifik ahli neraka, memang dia berpenduduk neraka. Alamatnya neraka, KTP neraka, KK-ne neraka. Kalau kita ini ndak, KTP kita surga. Mbah-mbah kita ahli surga. Karena alamat kita sebenarnya kan surga. Nabi Adam itu kan surga alamat. Makanya saya ngaji di mana-mana itu betapa baiknya agama ini. Karena kunci surga kita sudah dikasih tahu مفتاح الجنة. Sementara kita tidak tahu kuncinya neraka. Jadi kena mlebu neraka kebangetan. Mau ora roh kuncine kok mlebu. Tapi jare kancaku, "Wah, gak ono pintune, Gus, dadi blusek." Ini problemnya itu. Tapi nak sama mlebu neraka kebangetan. Karena yang kita punya kuncinya itu surga, kita tidak punya kunci neraka. Ono sing dikunci neraka, betul toh? Nah, harusnya kita nggak bisa masuk neraka karena nggak punya kunci. Jadi kalau nak maca hadis مفتاح الجنة لا إله إلا الله itu syukur kalau cek apike Kanjeng Nabi, wong kunci kok didudohno. Itu kan luar biasa. Jadi orang memahami hadis itu. Saya ini تحدث بالنعمة, ini mumpung ada Gus Zofur, ini saya tasihkan. والعصر demi masa, demi waktu. Saya ketika baca ayat يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Dengan ayat والعصر demi waktu. Itu memang luar biasa Islam. Coba ya. Kita baca kalimat tauhid itu kan hanya butuh waktu setengah menit, mungkin tidak ada. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Waktu yang sesingkat itu bisa menghapus kekafiran di masa lalu. Jadi misalnya orang kafir 70 tahun, Itu terhapus kekafirannya hanya dengan singkat melafatkan لا إله إلا الله محمد رسول الله. Dan waktu pas dia cerita ya, betapa agama ini mudah. Ya kan, kalimat yang bisa menghilangkan kekafiran kemudian tidak banyak syarat. Coba kalau kamu mau sholat, syaratnya kan macam-macam. Mau zakat, syaratnya macam-macam. Tapi kalau mau bersyahadat, orang kafir kalau bersyahadat itu ada syaratnya enggak? Ya syahadat saja. Itu والعصر, demi waktu. Kitab ulama Islam. Ya, terus kita harus menghindari perilaku tertentu yang perilaku itu zaman Nabi sudah sangat diperingatkan. Misalnya yang masyhur itu Khawarij. Khawarij itu kelompok yang sangat soleh secara zahir. Yes, ibadahnya kata Rasulullah apa صيام apa ليس صيامكم كصيامهم وقيامكم كقيامهم. Jadi puasa kamu, sahabat, enggak sehebat puasanya orang apa? Khawarij, ibadah kamu tidak sebanding ibadahnya Khawarij, tapi mereka sangat biadab. يمرقون من الدين مروق السهم من الرمية يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. Dan di antara kesolehan yang berlebihan ini kata Nabi apa? يقاتلون أهل الإسلام ولا يقاتلون أهل الأوثان. Kalau dijak musuhi sesama Islam semangat, tapi dijak musuhi yang jelas salah ndak semangat. Ini kelompok sing حذرنا هم النبي, kelompok yang kita diperingatkan Nabi untuk sangat apa menghindari. Karena logikanya jelas ya. Orang yang kafir saja inginnya Nabi menjadi muslim dengan diajarkan syahadat. Tapi ini orang yang sudah muslim, seleranya Khawarij, dikeluarkan dari Islam. Tahlilan kafir, nang kuburan kafir, nyekelake kafir. Wah, apa saja menjadi kafir. Ini pertanyaannya kan, inginnya seorang nabi itu kan tentu dari kafir menjadi muslim. Ini yang sudah Islam menjadi kafir. Maka cerita-cerita di beberapa ulama, ini kenangan saya ngaji di sini. Ini sekaligus cerita penutup. Ada orang ekstremis ketemu Islam alim. Terus ketika melihat ahlul ma'asi itu maksiat, ahlul ma'asi ketika maksiat, sedang maksiat. Sebaiknya orang-orang Islam seperti itu mau saya bunuh, mau saya bom ini. Ini yang cerita orang-orang alim ke saya. Terus kata si orang alim tadi, لو أنهم ماتوا, kalau mereka benar-benar mati, حين المعصية, itu أين مصيرهم. Lalu mereka kemana? Si yang keras tadi bilang إلى النار karena mereka mati apa حين المعصية. Terus jawabnya yang alim tadi, أكان ذلك مراد النبي, apa umat Islam mati kemudian من أهل النار itu yang dikehendaki Nabi? Untungnya yang si ekstremis tadi agak alim. Ya ndak, Nabi inginnya umatnya itu ya mati tidak masuk neraka. Ya sudah, jangan bunuh sekarang, kasih kesempatan apa? Tobat. Untungnya si yang ekstrim ini termasuk من أهل العلم, dia nerima konsep itu. Nerima. Itu jadi pelajaran dialog, dialog kealiman. Dan kita menjadi moderat bukan karena liberal atau sekuler. Memang kita baca hadis-hadis misalnya إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل. Allah yang Tuhan saja inginnya itu menunggu tobatnya mereka, bukan mengakhiri mereka dalam keadaan tidak tobat. Ini supaya jadi paham, menjadi khas kita. Ya Allah yang Tuhan saja inginnya kan menunggu tobatnya mereka. Bukan malah tobat itu kita hentikan. Ya dengan dibunuh ketika maksiat itu artinya kan kita tidak memberi kesempatan tobat. Sama masih ingat Mbah Mun sering cerita ke saya, "Aku coro kon milih," kata beliau, "aku coro kon milih, iku yo ora pati seneng ono terlalu tegas, terlalu opo, mergo Allah wae ngekei kesempatan." Ya tadi, apa logikanya kan Allah saja, misalnya Allah Ta'ala selalu membuka tangannya di malam hari, supaya yang tadi siang maksiat, tobat di malam hari. Terus Allah membuka tangannya di siang hari supaya yang tadi malam maksiat, tobat. Intinya Allah Ta'ala itu menunggu tobat, bukan menghentikan أسباب التوبة. Sehingga tradisi guru-guru kita, ya utamanya Mbah Mun, itu sama siapa saja baik. Bukan karena baik sama orang fasik, bukan. Tapi implementasi dari menunggu tobatnya orang fasik dan tentu itu butuh apa tarbiyah, butuh syafakoh, butuh kasih sayang, butuh. Saya masih ingat ketika beliau baca kitab. Di karangannya Imam Sa'roni itu Tambihul Mukhtarin itu, di antara madzhab Imam Sa'roni itu الحكمة ضالة المؤمن itu beliau juga menambahkan والفاسق ضالة المؤمن. Bukan sekedar الحكمة ضالة المؤمن, tapi الفاسق juga ضالة المؤمن. Karena ketika seorang mukmin fasik ini seperti barang yang hilang, dia tercerabut dari akarnya, yaitu akar keimanan dan keislaman. Maka kita-kita, kata Imam Sa'roni, kita-kita sebagai orang soleh harus menemukan mereka atau mengambil mereka untuk kembali. Jadi ini komitmen kita sebagai murid Mbah Mun, sebagai murid Sayyidina Al-Alamah Kiai Maimun, supaya orang itu terbiasa seperti sifatnya Allah. Itu kan diulang-ulang, تخلقوا بأخلاق الله. Padahal jelas di Quran ya قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Dan Allah masih memanggil وأنيبوا إلى ربكم, ayo kembali, ayo kembali. Kan enggak fair. Allah yang Tuhan saja yang الغني المطلق menyuruh mereka kabehnya sudah ada amal itu saja, inginnya Allah sama orang Islam قوم يخرجون من النار, bukan malah diblesno gitu. Lah ya, akhirat yang notabene sudah nggak ada amal. سوف يعطيك ربك فترضى. Jawab Nabi, لا أرضى وواحد من أمتي في النار. Saya tidak akan ridho ya Allah, tidak akan puas وواحد من أمتي في النار. Satu dari umatku من أمة الإجابة من النار. Makanya saya setuju dengan saya Al-Ajuri, kita sebagai ahli sunnah di antara khasnya apa? Iman adanya kaum sing يخرجون من النار. Bismillahirrahmanirrahim. قال محمد بن حسين اعلم رحمنا الله وإياك أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أعلمك iku merohno sapa, mirsakno sapa nabi ك ing sira في هذا الحديث ing dalam ikhlas hadis أن جبريل saat Jibril عليه السلام إنما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بحضرة أصحابه ana ing ngarepe sahabate para nabi. إنما أراد mesti ngersakno sapa Jibril أن يعلمهم ing yen to ngeruhno sapa Jibril هم ing para ashab أمر دينهم ing urusan agamane para sahabat. فينبغي mongko sayogya المسلمين apa يعلموه yen to ngerti sapa المسلمين ه ing أمر دينهم. Terus pikirannya Syekh Al-Ajuri bahwa Jibril menanyakan Islam dengan niat mengertikan Islam pada para sahabatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Jibril itu mboten takok carane sugih ngoten. Saiki wong takok kiai iku salah alamat. Wong alim takok carane sugih, carane dadi bupati, carane entuk duit akeh. Wong alime dhewe ra pati duit ditakoki. Kadang kula nggih sowani tiyang, Gus, Gus, kula bojo kula kathah, carane rukun piye? Wong kiai ini ora wani wae kok takoki carane rukun. Jadi intinya ini pertanyaan itu juga kita pelajari. Jibril niku tangklet, artinya yang perlu di ini itu urusan apa? Agama. Tapi kita punya masyarakat yang kadang tanya ini sesuatu yang sifatnya حظ النفس. Terus kiai itu ra pati seneng jabatan, kadang ditakoki tiyang carane dadi bupati. Nak jadi bupati salami tempel 2 juta, nak ora dadi darani donyane ngobos. Wis lara kabeh dadi kiai ini. Lalu kula seneng nak. Terkenal donga kula ora mandi, mergo nak mandi repot. Jadi dukun. Jadi ini repot. Kula gak ada cerita tentang Mbah Hamid Pasuruan. Diceritani bapak kula. Bapak riyin lami ngaji kalian Ki Hamid. Jadi dawuh beliau itu soleh zaman akhir itu repot, hisabe gede ya. Gangger terkenal ngane mandi terus wong kepen sugih marani kiai, kepen wayoh marani kiai, kepen jabat marani kiai. Terus ngekei dhuwit. Mari hisab tok, mergo agama sudah dikonversi sebagai materi. Lane beliau pernah menangis, aku soleh-soleh ku ngene golek opo kok dadi wong sowan ngekei dhuwit, ngekei gula terus. Sampai intinya semua yang ditanyakan itu urusan apa? Agama. Maka kata Imam Syekh Al-Ajuri, seharusnya pertanyaan itu ya urusan agama dan yang harus diketahui ya urusan agama. Maka orang Islam yang harus diketahui ya urusan agama. Terus kalau mau istifadah kalian Gus, kalau sak kelas kalian Gus Munib. Jadi orang itu, makanya saya ngaji itu pede di depan umum. Karena kalau salah ya dibenarkan Gus Zofur, kalau benar juga ganjarannya akeh. Tapi nak ngaji mbek wong loro dhewean iku terus kok cocokan. Nak salah aja kodo-kodo ya kan. Jadi memang ilmu itu suka yang mutawatir saya karena validitasnya jelas. Makanya dulu itu dikaji hadis kok nggak mutawatir itu nggak mutu. Paling في الرتبة العليا tentu yang apa? Mutawatir. Dikatakan بحضرة أصحابه atau ketika Nabi khutbah. Apalagi pidato Nabi di Hajjatil apa? Wada. Sehingga hadis ahad itu banyak yang masalah. Karena satu, ada subjektivitas rawi. Kalaupun soha itu ada subjektivitas rawi. Seperti yang diceritakan Gus tadi. Abu Dhar itu orangnya soleh. Tapi punya subjektivitas kesolehan yang sangat individualistik. Sehingga beliau diasingkan sama Sidina Utsman di Robadah. Gitu. Karena apa? Kesalehannya ini bikin publik itu agak gaduh. Nggak kebayang kalau para sahabat itu ngikuti siapa? Abu Dhar. Karena ada kesalehan pribadi yang mengganggu kestabilan publik. Jadi Abu Dhar nanti kan diberi kesempatan pidato, ning donya ora duwe dhuwit ora apa-apa, gak batik gak apa-apa, gak pidato gak apa, urip mau sediluk wae. Oh, itu kan wong Pekalongan fakir kabeh. Oh, ora iso gawe acara pengajian itu. Sehingga kesalahan-kesalahan pribadi itu ya dianggap Abu Dhar soleh, itu urusan beliau. Makanya komentar Imam Ghazali tentang Abu Dhar, فقد كان من أصحاب رسول الله من هو. Jadi, tapi kalau umum kan standarnya jelas apa? Standarnya apa? Jelas. Ya, saya teruskan. Jadi بحضرة أصحابي itu menurut saya kata kunci karena pentingnya mutawatir. Terus menyangkut pertanyaan tadi yang Gus Zofur bilang, nggak semua pertanyaan harus dijawab. Sebetulnya saya juga ngeritik. Semua yang diunek-unek sampean itu takokno. Kadang wong ya takok nasib, Gus. Kita misalnya, saya itu sering punya utang 1 juta, saya gak iso nyaur. Kadang wong takok, kula diutang 1 miliar carane nyaur piye? Wong kene diutang 1 juta error carane nyaur kok ditakoki sing utange napa? 1 miliar. Kula nu santri, bojone niku tiga, wong sugih. Kowe iku ora kesuwan kula takok carane ngrukono bojone. Ya kene bingung, piye carane? Bojo sitok kowe kudu urip malah ditakoki bojo napa? Telu. Nah, ternyata santri itu terinspirasi oleh cerita-cerita. Syaratnya wali itu kudu duwe bojo cerewet. Nak sitok wae cerewet, wali apa meneh nak telu. Dia cara berpikir begitu. Nah, itu yang bojo pertama itu ngancam nak masih sah dengan istri kedua ketiga mau bunuh diri. Terus dia nate, nyuwun sewu, melafalkan talak. Terus takok teng kula. Niku termasuk mukroh nopo boten, Gus? Karena saya melafalkan itu dipaksa, diancam bojo pertama mau nopo? Lah, itu nang fikih kan hanya ada syartul ikrah itu mukrih harus mampu mewujudkan ما هدده. Ben arah megat tak patah. Ini ndak, kasusnya unik. Umumnya bab ikrah di fikih kan nak ora kita pateni, ini ndak, ini kasusnya beda. Nak ra mbok turuti aku mati. Itu kan bingung. Ya saya sebenarnya nunggu Gus ya, jawab والله أعلم. Nunggu Jibril ya sudah akan datang. Artinya gini ya, problem kita kekinian itu setiap masyarakat punya isykal atau punya grundel itu ditanyakan kiai. Padahal seharusnya ndak sesuatu yang harus apa? Ditanyakan. Misalnya koyo gawane duwe bojo akeh ya mesti sumpek, ngurmat wong wedok sitok sumpek, apa meneh telu. Terus gawane wong duwe utang akeh ya sumpek. Hal-hal seperti itu kan lazim. Sebenarnya nggak perlu ditanyakan, wis biasa wae, standar. Tapi kita ini sering menuntut orang lain menjadi solusi ya bagi orang itu. Makanya saya kalau ngajar di Jogja itu sering cerita begitu. Problem orang kota itu adalah kalau punya beban itu dibebankan ke negara atau ke kiai atau ke ustadz. Padahal beban ini sebagai hukuman karena kesalahannya apa? Sendiri. Saya masih ingat betul ketika kasus Aid. Mbah Mun itu orang yang sangat شفيق لأمته, sangat sangat شفيق lah, sangat syafakoh pada umatnya. Ketika ada seorang dokter peneliti obat Aid, itu sangat tertantang, dia sangat obsesi bisa menyembuhkan Aid. Aid yang karena free sex ya, bukan karena ketularan. Saya ulang lagi, yang karena seks bebas, bukan karena ketularan. Itu tidak biasanya Yai duko. Baru pertama itu saya melihat Yai itu agak duko. Terus beliau tidak jawab, tapi setelah dokter itu pulang ngendikan begini. Pangeran itu kadang ngersakno kabeh iku ana sanksine, cara bahasa modern ana sanksine. Ya tujuannya Pangeran iku wong ben tobat, ben balik nang Allah. Jadi ana wong uripe ngawur diutang, ya sanksine wong urip ngawur diutang ben uripe apik. Intinya Mbah Mun tuh mau ngendikan kesalahan itu pantesnya ya ana sanksine ben wong tobat. Lah, saiki kiai iku nak ditakoki ngono berusaha cari solusi sanksi iku, padahal Allah kepengen memberi sanksi. Enggak, sampean misalnya zaman mondok ra sregep, terus bareng saiki dadi kiai bingung, terus kula kan dadi solusi, "Gus, kayak donga laduni." Wong Pangeran ngekeki sanksi kuwe zaman pondok ra sregep. Ben rasane isin maca keliru di depan umum. Malah yo ijazah napa? Laduni. Jadi itu pelajaran bagi saya, menurut saya. Jadi kata Mbah Mun, لعلهم يرجعون itu لعلهم ينتهون yang di Quran itu satu kesalahan itu pasti Allah itu menghendaki ada apa? Sanksi. Tentu maksudnya Allah baik supaya tobat. Tapi sekarang sanksi itu mau dihilangkan. Kadang konsultannya itu kayak bojo kepengen minggat. Sing lanang tak takoki kena apa? "Pun lami, Gus, boten kula nafakoi." Ya aku yang mending normalnya aku minggat, aku terlambat, bojomu kepengen minggat saiki aku terlambat. Kudune wis wingi-wingi. Normale wong lanang ra tanggung jawab, mungkin sanksine bojone minggat. Itu cara kula kiai ini memberi napa? Solusi. Tak takoki, lah minggate teng tiyang tuane. Ya berarti bojomu pinter. Wis ngerti sing lanang ra kena deloki, melok wong tuane ya meniku. Dadi nah, seperti itu menurut saya semua kiai itu harus kayak saya dalam bab itu. Tapi mereka nyari dongo, piye bojo iki ra dicukupi lah seneng. Terus golek akik pengasih, golek jimat. Akhirnya bangun nanti cerita, sing kula paling tak kenang sih. Akhirnya kiai ini nganti lali ya. Ono wong melarat di ijazah kiai. Berhubung kiai ini ku isin muni ra iso, diijazahi duha mbek donga. Kiai ini ku lali nak dhewe dhewe fakir. Akhirnya si yang minta ijazah ditimbali Mbah Mun. "Rene tak ijazahi. Kowe yo ijazah duha mbek sapa kiai iki?" Lha kiai ku dhewe fakir, kok jaluk ijazah. Ya ijazah ya mbek aku sing wis sukses dadi kiai sugih. Artinya apa? Bener ceritanya Gus Zofur, gara-gara setiap pertanyaan itu memaksakan bisa jawab. Wis koyo pok ning pondok lho, wis karuan dene dhewe Joko tuwa. Lho kok ngekek ijazah mahabbah. Dhewe pondok kate Joko tuwa. Itu di pondok mana-mana, Gus, itu ada ijazah laduni. Padahal sing ijazah iku ya tau ora munggah. Sekolah iku ora tau munggah. Ngono dicalon ijazah laduni yo. Coba di pondok-pondok beredar gak ijazah ketemu Nabi Khidir? Beredar. Padahal yang ijazah juga gak pernah. Nah, itu karena yang diceritakan Gus tadi, memaksakan bisa. Jadi karuan ini dhewe ra iso ya santai wae. Nah, aku pengen ngipi ketemu Rasulullah, itu beredar gak ijazah itu? Mungkin Pak Dil kan yang pernah mengijazahkan itu. Tapi ya ora tahu. Sampai tahu ijazah nih Pak Zakaria? Oh, ya. Jadi ya ijazah terus ya. Karena jubir torekoh nih. Jadi inti kalau tidak bisa ya bilang saja tidak bisa. Sampai apa, jangan kita lupa tadi ya. Sampai lupa daratan tadi karena problem negara kita termasuk itu, semua intelektual, semua pakar kalau ditanya problem negara itu semuanya jawab. Akhirnya kan gaduh, semuanya punya rumus, semuanya punya versi. Akhirnya gaduh. Misalnya pemerataan Indonesia rumusnya gimana? Yang satu bilang, "Wah, ibu kotanya dipindah." Yang satu bilang, "Enggak, harus ada sentralisasi di Jawa supaya ada kualitas A, ada kampus terbaik, ulama terbaik. Kalau diratakan nanti kemampuannya rata, rata itu justru enggak bagus." Yang ketiga enggak, "Wah, kualitas demokrasinya dijaga." Yang satu enggak, "Demokrasi tanpa ekonomi enggak bisa." Wah. Dari santri, ya dunia rasah pikir, besok mati we ben. Nah, itu kan karena memaksakan jawab, akhirnya ada kegaduhan tadi. Paling penak wis pokoke nak takoki wis muni والله أعلم, senajan to sing takok muni wis suwe, Mbah. Gak masalah itu sing penting. Wah, kok akeh. Baca Arabnya saja ya, tak ini nurut bagus aku. ممن حذرونا tadi siapa? النبي. ممن saking wong حذر kang أن من satemene wong عبد kang nyembah sapa من Allah عز وجل فيعلم mongko ngerti sapa من أن الله عز وجل مطلع zat sing ningali على عمله ing atase ngamale wong يعلم pirsa sapa taala سره ing rahasiane wong وعلانيته lan alaniya wong sing ngamal sing jelas ويعلم lan taala ما ing perkara تخفي kang nyamarno sira من عملك saking ngamal sira وما lan perkara تبديه kang ngetokno sira ing amal وما lan perkara تريد kang ngarepno sira بعلمك kelawan sira. Kowe ngarepno بعلمك misale الله تريد أم غيره. Dadi maksudnya Allah ana ta kowe ngamal iku ngersakno Allah تريد أم غيره. Dadi maksudnya Allah tahu amal kamu atau ilmu kamu. Apakah amal kamu, ilmu kamu untuk Allah? الله تريد أم غيره. Apakah kowe? Melakukan amal itu karena Allah apa enggak? يعلم pirsa sapa taala السر وأخفى، يعلم pirsa sapa taala خائنة الأعين ing mripat sing khianat. وما lan perkara تخفي kang nyimpen apa الصدور apa dodo. يعلم pirsa sapa taala ما ing perkara أنتم kang te sira kabeh iku عليه ing atase ما. فاحذروه mongko wedi sira kabeh ing Allah. Pasti wedi Allah dengan makna mendekat ke Allah. فمن mongko te sapane wong رعى iku jaga sapa من هذه ing ikilah halah. الحالة atau هذه ya ma هذه الحالة perilaku ini بقلبه kelawan atine من. Wa niku ya nopo bak niku فمن رعى هذه بقلبه ويعلمه lan ngerti sapa wong ه ing iki خشي mongko wedi sapa من من الله عز وجل وخافه lan wedi sapa wong Allah وعبده كما lan nyembah sapa wong ing Allah كما أمر kaya oleh merintah sapa Allah ing من. فإن كنت mongko lamun ana sira عن هذه المراعاة saking ikilah ngrekso ati nak dipersani Allah ana iku في غفلة ing dalem lali فإنه mongko setemene Allah taala ku يراك mirsani sapa wa kang sira. ثم إليه mongko Terima kasih sudah menonton channel Kajian Ilmu Religi. Semoga membawa keberkahan dan kebermanfaatan untuk kita semua. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel Kajian Ilmu Religi. Tayang setiap hari jam 12 siang dan jam 9 malam.